Gawe iki kok sengetke ngarep terus. Lah ya nek lagi ngopo? Lagi ngopo? Lagi nyang-nyangan. Nyang-nyangan kingko. Engko nang kono mau Bim ana sing apik. Ora lho kok awakmu kok apal to, Pak? Ora apal lha aku ki weruh padake. Ora. Mau kok mangkat sike sajak kok lek kesusu ki ngopo? Ya ora mangkat. Dhisik, Nduk. Oh, Mak. Sadurunge awak dhewe suka parisuka ayo nguncupake asta kunjuk ana ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dene awake dhewe wis kelakon ditimbali, didhawuhi supaya nggelar kesenian ana ing pendopo Cempuri Parangkusuma kene no. Oh. Lah iki acarane apa, Mak? Iki ya acarane tasakuran, seneng-seneng 15 sura no. Oh, malam 15 sura dasare pas malam bulan purnama. Oh. Iki sik keparenganake acara sapa? Iki aku didhawuhi saka ngarsaning Pak Nur. Pak Nur sapa? Pak Nur Boy. Udu. Pak Nur sik mapane ana wetan Cempuri iki sik daleme tingkat. Oh. Iki nampa dawuh Pak Nur, lumantar Pak Nur saka Ibu Benediktus Indri Artanto. Oh, sing mau nemoni kowe. Alhamdulillah wingi wis meh wae ora sida wayangan. Lah iya. Kok dilalai ya kurang 4 dinonan iki dibel karo Pak Nur, Mas sidane besok tanggal 29 wayangan. Oh siap. Nah iki dilalai ya kelakon wayangan nok ya dilalai ya pas wae pas selo Pak Nur ndhawuhi tanggal iki tak iyani dilalai ya nang Wonosari ya dawuh niki pas barengan ya wis durung rezekine sik Wonosari lain waktu. Ha iya iki saka Ibu Berta. Sing ndhawuhi iki so Ibu Berta no. Oh, Ibu Berta sik piyayine makmur. Wah, makmur. Piyayine Lembah Manah. Biyen nom-nomane Ibu Berta ki ya wis mesti cantik wong dari tua ki ya aurane kecantikan isih menggema. Ha iya. Aura kok menggema. Memancar. Oh, Ibu Berta. Iki putrane ya iki Mas Mikael Juan. Mikael Juan. Mas Sonia Jasmine. Jasmine. Mas Jody. Mas Alden, Mas Valeri, Mas Livia dan Bapak Teuku Rifki Harsia.
putrane kathah. Oke no, ya alhamdulillah. Matur nuwun dumateng Ibu Berta lan Keng Garwa sik sampun biayai pementasan iki. Dasare beliau ya tresna karo kabudayan Jawa ya mah. Saiki nek ora kaya beliau sik membiayai terus arep sapa meneh nok. Saiki merti dusun terutama nang wilayah Bantul ki iso diitung ming 1 2 3. Ora kaya jaman biyen. Mergane pemangkasan anggaran iki lho nek sing marai repot. Biyen ana dana-dana saka aspirasi bapak-bapak dewan ibu dewan dilintirake dienggo urip wong seni kesenian. Akeh dalang sing payu merga perhatiane pemerintah. Ning saiki kok kayane kurang nek perhatiane pemerintah karo bab keseniane Kang Adiluhung. Iya. Kaya awake dhewe isane ya minggir sula. Lah ya kan kepiye meneh? Apa-apa mundak. Pertamak mundak, Pertamak dek mundak. Pertamina dek. Ayo kowe dudu pegawai perbankan kok ya Mak. Hubungane apa? Wis sing ra mundak kok ming rega nang kene. Apa? Para malah saiki mudhun regane. Ah iya ya saiki seneng-seneng kabeh. Iki mau wis diaturke ujube. Awake dhewe gelar muga-muga sak paripurnaning awake dhewe gelar pementasan bengi iki ya nok. Sak pungkure awake dhewe muga-muga kabeh wae seluruh Indonesia tansah diparingi kawilujengan, karahayon, kaslametan sak kabehe ya nok. Amin Mak. Muga-muga pemerintah ya kembali seperti semula. Ha iya. Wis awake dhewe iki arep bengok-bengok kepiye ya ming dinengke wae. Isane ya ming gersula, awake dhewe iki ming wong cilik ora iso ngapa-ngapa. Ha iya. Ya wis. Saiki butuhe seneng-seneng. Iki dibantu karo kanca-kanca Larmandoyo. Iki dibantu karo Ibu Waranggana cacah 5. Iki biyen cacah 5 iki ya sok ngetutke pepundhenku almarhum Ki Sena Nugroho. Wah jan tekan kene seneng no, senenge piye? Aku mau parkir nang kono, sik markiri wong wedok cewek ya ayu. Kuwi tenan kuwi. Iki buktine salaman. Nggih, menika sinten? Kula Keswan mangke sik dalang. Wah nangis nek wong wedok mau. Aku langsung jak salaman, cium tangan, disikep. Wis kuwi tenan. Ning ya gandeng aku ki wis saka hawa nafsuku karo wong liya ki tak sudone ya ora ngaruh apa-apa. Kuwi tandha katresnan, tandha kasih sayang ya ming mergo saking tresnane ro awake dhewe. Ha iya. Sesuk aku tak rene nggo preman tak ngaku dalang disikep. Gelandang nang gone Mas Topo tulisan. Iki ana apa ana iki ana sing ngirim surat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng ngarsanipun Pak Dalang. Sadaningipun nyuwun pangapunten. Kula Ibu Sulimah saking Blora badhe matur kalian Pak Dalang. Wah, matur apa iki? Rikala wekdal ingkang sampun kapungkur kula gadah uni utawi kajat. Rikala kula ningali ringgit wacucal wonten ing joglo Parangkusuma. Mbok bilih kula gadah panyuwun menawi kula sampun boten gadah utang saged damel griya ingkang sae lan saged kagungan mobil ingkang sae. Menawi wonten ingkang nanggap ringgit wacucal wonten joglo Parangkusuma, kula badhe nyumbang sekedhik kagem Pak Dalang. Wah, iki nggo aku iki. Niki kula sampun saged kaleksanan tumbas griya nanging dereng saged tumbas mobil. Waduh. Kredit mboten napa-napa. Mbok menawi
saking kaleksanane kajat kula menika saged mahanani menapa ingkang dados panyuwun kula. Menika amargi wekdal. Amargi wedal saha papan boten rasa apa iki ya? Rasa panuwun kula. Kula nyuwun tulung kalian Ibu Jidah, Ibu Jidah, supados ngaturaken kajat kula dumateng Pak Dalang. Matur nuwun suwun saderengipun wonten kelentah-kelentune nyuwun pangapunten Ibu Salimah nggih. Iki mau bantu Ibu Salimah. Lumayan iki dienggo Pak Dalang. Iki dienggo Pak Dalang rasa donganu. Jirolu. Alhamdulillah 500 sesuk iso nggo nyewa Lusmen Sri Kandi. Ya karo sapa? Ya karo bojoku no karo sapa? Iki sik kurang siji iki mau ana. Nikala kula mboten gadah utang. Wah iki sik angel kira-kira utange sampun kesaur dereng nek. Iki wah kancaku kono nek iso kira-kira iso nyarutan utang duwe kajat apa ya? Iki saka dari Bapak Suyanto Bogor minta lagu Gubuk Asmara. Nggih, mangke pinangkani. Iki saka sapa iki? Wah. Penjaluane wangune dhuwit korek. Sugeng dalu Pak Dalang Keswan Angkringan Pak Leo. Lagu hadir. Piye to Pak Leo hadir lagu Jambu Alas nggih. Karo tahu apa wis? Tahu pong. Nggih pun pinangkani. Wah penonton dasare iki dinane dina rame pas dina apik nok. Sasi Sura ki dienggo tirakatan. Kuwi muga-muga sesuk panjangkane awak dhewe bisa kaleksanan kedepane ya ana sing dadi pegawe ya muga-muga iso mundhak gajine ning jare gaji guru rasa mundhak mergo kentekan duit alah ya wis ben do koken alasan wiyaga ya do laris dalange ya laris penonton-penonton kang rawuh ya dipun paringi kawilujengan sak kabehe ya ana amin yes iki ngaturake iki dibiyantu karo sedulur-sedulurku Mbak Oriza, Mbak Ayu, Mbak Cimu, Mbak Neti karo Bu Prastiwi. Mayu Prastiwi bingung ngarep transit malah mubeng-mubeng. Aku ya tak gek rene aku yang ngono. Kuwi paling pangling ana biyen ngekos nang kene yo Prasi. Mau mula ketenta mandeg nang isor lampu wis dadi rubung wong akeh kae. Untung ora dinyang aku. Ya mlebu kene aku tak dinyang aku ya. Rasa liyane ora aku wae. Yo iki dibuka rasane. Jengglengke caping gunung ya wis. Iki engko kadhawuhan iki maksimal engko awake dhewe kadhawuhan bubare iki kudu lebih dari jam 3. Oh iya, iki dawuhe Bu Birta mau ngono kuwi. Semanut mah. Sadurunge subuh kudu bubar ya, Nok. Yo. Yo, Mbak Oriza, cekel mike. Cekel mike, sugeng cekel. Sugeng dalu Mbak Oriza. Nggih, sugeng dalu. Yes, wis bali saka Kalimantan ya? Sampun. Wah, alhamdulillah. Wis. Jan. Piye rasane nang kono? Seneng. Seneng ya? Seneng. Kowe seneng aku ora kanca-kanca senep. Lah ngapa? Lah ya kowe PJ ya kudune sesuk ki ana apa-apa ki ngejak kancane iki PJ dijak. Lah aku meng dijak ya, Wan. Ya kudu ngejak bayarmu dikelongi nggo kanca. Kudune bayarmu disuda nggo tambah kas. Kas apa? Kas nggo aku. Capek gunung ya, Mbak? Nggih. Ayo. Iki uga di streaming channel Dalang Sena no. Dadi Dalang Sena mlaku loro. Heeh. Sing setunggal mlaku ten pundi? Nang Sragen.
Oh. Nang Sragen iki sik ngendangi kadangku sepuh Mamantri. Alhamdulillah. Ya karang swing ra nyekel kendang ya ayak-ayak kok arep disuwuke. Mula sesuk iki latihan. Lah iki mau srundeng gosong nek aku ra jakah dadi apa? Ora dadi srundeng intip. Mbok aja kaya ngono. Wah aku wanine ya nek ngene iki nek nang omah wedi ya. Wae galake kepati-pati ya. Nek ngene iki aku ora sapa-sapa wani. Dewa medhone tak tandang. Karo Ayu wani, karo Ayu. Ya ora nek kowe iku engko ndak wani wong lagi prei tak waneni. Oh ngono. Yo. Saben bengi nyawang Jemblengke maaf ya. Jian gamelane jontos. Ngene jenengan. Udu. Oh. Nek wayange nggonku. Oh nggih. Gamelane udu. Iki wayangku nggo tuku gamelan iki wis oleh 3 paling. Gamelan wesi. Alah ya leku prihatin ket 2015 nganti bojoku iki ora tak kayani mergo tak nggo tuku wayange. Ha iya. Ketok, heeh, iso ning nggone Mas Waluya blong. Kok blong lah. Son gampang diblong kok. Iki wis wong nrimo iki ndek gamelan iki ya wonge nrimo sing dison ya nrimo. Kene dadi dibayar 200 ya do mangkat. Yuk. Mengke Mas. Tesih kula napa pindah? Kowe sik Oh iya. le ngadeg mengko, aku nek ngadeg ket mau. Wah aku mau mlebu liwat ngarepe Mas Tawa iki mlebu cempuri, wah pagerayu. Kelingan jaman semono, Nduk. Heeh. Kok aku biyen wis kewer-kewer turu nang tengah ngono nganti tekan jam 8 esuk. Ya ming turu. Ha iya ya ora ngopo-ngopo. Yuk. Yen memajang Yen mamajang sing ngrebab ki gemes ki ya Mas. Heeh. Si gemoy Pengen tak ciwel. ciwel Mong BBW apa kuwi? Apa kuwi? lemu Oh. tobrut ya ngono kuwi BBW tobrut Mong karo janar kone op pindah kulone kuwi agane nom-nom aku getun ngejak sik nyiter lah piye kula iki mau uyon-uyon gali-gali sitere ramune ming nyetem wae ya wis nang omah wae wis bali saiki tak kei 20.000 le aja kaya ngono kaya adimu dhewe heeh mesake aku karo adikku ya Bu ayo Bu golek apa? nembang Nembang. lah iya no Kembang wae weton
Ibu Ayu. Ya wis iki gawanku saka ngomah. Oh, apa, Mak? Karo ta ya. Mula gatekke. Wah. Getun iki sik tak tundung lunga loro iki kok berarti. Lah kok dadi sia-sia ta awakmu, Pak? Lah iya kudu nyambut gawe iki kongsen ngetke ngarep terus. Lah ya nek lagi ngopo? Lagi ngopo? Lagi nyang-nyangan. Nyang-nyangan kingko. Engko nang kono mau Bim ana sing apik. Ora lah kok awakmu kok apal to, Pak? Ora apal lah aku ki weruh padake. Ora. Mau kok mangkat sike sajak kok lek kesusu ki ngopo? Ya ora mangkat sike iki ya ketemu Pak Nur. Terus engko terus Lho, Pak. engko terus nyekar napa nyunidin kuwi. Karo punden-punden kene. Ora kok terus napa niku, Pak? Pripun, Pak? Napa? Lah niki langsung kula mawon. Oh, nggih. Ki nek ten mriki maksude pripun? Wah. Ki sik tak waca sithik. Ibu Ayu Tisnawati beli rumah di Malang. Bapak Dedi Dwi Yulianto rezeki lancar beli rumah di Jogja. Wah, iki kok do tetuku kabeh ya. Mas Angga Jeremy lulus nilai kumlot. Nah, lulus nilai kumlot itu apa, Sa? Kamlot kumlode iki apa? Kumlot ki nilai terbaik. Baik ya. Heeh. Oh, padha aku mbiyen. Mas Lulus Iqbal ngendi? rental laris wah alhamdulillah. Iki kok do. Iki kok do apa? Iso beli rumah kabeh ya. Iki ndonga, Mas. Oh. Diamin. Amin. Oh, lah ya. Baleni, Mas, Oh, baleni. nggih. Iki Bu Tisnawati mugi saged beli rumah di Malang. Iki ora ndonga ya. Hah? Iki ketoke wis ndonga napa sampun kaleksanan? Sampun kaleksanan to, Pak? Kaleksanan. Nggih, alhamdulillah. Jeneng Ibu Ayu Kudu Ayu Purwolestari. Kudu. Ayu Purwolestari iki nunut maratuwa. Ada lemah iso aku. Prek. Ibu Ayu, Mas Dedi, wah Mas Angga, Mas Iqbal, alhamdulillah sedaya panyunipun sampun kaleksanan. Mungkin dados apa dadi rumah yang berkahi, rezekine mengalir. Mas Angga ya iso nglanjutake anggone kuliah, iso gayuh cita-citane. Mas Iqbal rental laris. Muga-muga rentale ya laris. Yes, iki diparingi bebungah. Wah lah ya dadi dalang ki ngene iki. Yuk, bacotke Bu, engko tak dumi, cinden-cinden dumi aja semelang. Tak dumi rasa mlirik kowe. Apa? Yupras kok. Oh. Aku ora kowe rawani. Ayo Bu yo. Ndak pundi Pak Nur? Mbok mriki mawon. Wah, warep jikoleh kok ya Pak Nur. Iya, Mu. Juan sinden ngentek-entekke nggon. Heeh. Kaya mbok-mbokane. Ayo yo aja ngasuk-ngesuk aja mepet-mepet yo sindene kabeh dicekel mriki ora
Waduh, telat, wis telat. Ya sabar ya. Ya kuwi kudune ya waduh, esuk latihan. Tun. Sidara. Rak, kagol alum pisan. Ya aja kagolan. Daden rekoso ya. 3 dina neh. Angel ya. Arang saya suwe saya tuwa. Jamoni jare. Jamoni apa? Jamoni pitik. Jamu pitik. Kratingdeng karo timun. Wah. Jamu. Yo. Panas udan panas saling-aling. Tok delok. Delaget. Ayo to ngene iki karo penari gambyong. Apa inu? Lho kok gobur barang kowe. Yo, Mak. Dang, tung. Apa ora? Kudu ngono kuwi melu dalang gending ya. Wangun ya nek sadurunge mayang kendang ana wangune. Kowe to iki kaya gending-gending kae lho. Ha iya. Kaya sapa? Pernah. Dintekke, Mak. Inumane banyu Yo, bacutke yo. Yo Pras. Rasa dadak dehem mengko nembang ngono kok dehem. Dehem kok seneni. Lah iya ya ming mbok ngono kuwi rasa diketok-ketokke ngono lho. Ya ben. Mbok pisan-pisan nek pas aku madeg ngene iki le padu aja padu. Ngajenono aku. Sak ora-arane aku bengi iki atasamu. Pati uripmu nang aku. Nggih Pak Sermo pemilu. Ora ya wis ora pemilu iki. Ya Ting, besok mayang neh. Sesuk malam Selasa nang kulon kono nang Pantai Depok. Ya, tak pucek-pucekke muga-muga laris. Amin. Ya wis ngono kuwi. Tak pucek-pucekke lehmu cetil saya tenan. Ora ya aku ora cetil ya yu. Ora apa? Niku cetil ki rak mergo pas ora cecekel. Yo. Nendi? Ayo nang ngetan kono, Pandan Wangi. Ya aku tak golekke. Lah. Dek jamanten juwang jor kelingan Balingetan Reza. Sagungan sak. Sekar bisa nyawang gunung desa Bye.
Bekasi kok. Oh. Wah, iki ana pertanda apa? Lah apa to? Kok wiraswarane nganti kesokan kopi ya ngopo? Wis piyai sepuh ki mbok ya alon-alon. Ya pertandane njaluk kopi. Wah, kopile tuku mongko 5.000 ya lek ya. Semuntak ayo wis saya ireng awake. Ora apa-apa. Wis dibantu karo sedulurku tuwa Mbah Wanda. Pepundhenku Pak De Sugeng kembar kuwi ya sedalang kene. Amit pasang kaliwan tabik ila duni dumawing tawang towang Pak De. Iki wis adine iki wis nyuwun pangestune aja pasang tulak sare. Engko ngrapal japa mantra. Ora. Iki Pak kakangmu Mas Sugeng kae iki wis pensiun. Ya ora. Ora no sik duwe kagungan Arkasiput. Sesuk tanggal 6 transite nang ngene Mas Sugeng. Oh. Dibelehke apa? Siput. Belehke seafood jare. Seafood kok dibeleh. Apa to seafood ki? Apa sa seafood isa? Hah? Seafood iki apa to? Sing sok tok maem kae lho, Mas. Apa? Bekicot. Heeh, bekicot. Oh. Enak ayo sing ngati-ati. Sing kolesterole dhuwur. Biyen sik ngendang kuwi ning mangan seafood ora aturan. Mutah-mutah mulih. Kendangi Mas Sugeng kuwi nang sono. Apa alergi paling? Hah? Alergi. Ora alergi kokean. Oh, kokean. Ora mergo alergi kokean. Mula apa-apa ki sik sedengan. Sak cukupe mawon. Sak cukupe. Kaya aku karo ibumu ki ya sak cukupe. Cukup sepisan ya pisan wae, Bu. Ning apa? Le maem rasa dadak bulan baleni. Regane iki kuwi kuwate. Hah? Pisan. Kuwate piye? Ha ta yuk. Ya ge bacut ki. Pindah perang. Pindah. Seger bisa Raja
wis dibuka rasane. Heeh. Lho Caping Gunung ki lagu perjuangan. Ha iya. Ngelingke zaman perjuangan dek zaman semono. Heeh. Yo saiki wektune minangkani pamundutan. Iki mah aku wis di WA saka sedulurku, Mas Marjiyo. Mas Marjiyo sik duwe bengkel Laskusna ning Godean kono. Saiki piyayine ora iso merapatrene mergo lagi piknik ning Banyuwangi. Lah panjenengane nyuwun apa? Nyuwun langgam rengu. Oh, ya dipinangkani sikik. Dipinangkani saka sing alus-alusan. Heeh, Nduk. Sapa sik dikeparengake maju? Ayo. Mbokne Denta. Wah iya. Lah nek iki mau wis weling, pokoke nek maju aku pisanan dhisik, moh aku nek keri. Yo, aku ya. Aku ndak kalah karo sinden-sinden liyane lho, Pak. Iya, iya aku. Engko kowe maju wae sikik. Kowe engko maju, aku sing kiper. Wah. Yo, ngadeg. Sepoti apa, Mak? Disepoti Surup Surya. Pisan meneh Mas. Yeah. Swara tunggal. Serap serya wangine mustaka mripatku marang balik tansah lirik rasaku tansah amarga kaya wong bingung. Almarhum. Apa judulnya apa? Sopo nyono? Ora ora ngira. Aku anggring nembangke lagu iki dong tak tembangke mau Bu. Heeh. Ning aku mesti nangis. Halah, lha iki ngopo-ngopo we nangis kok. Mergane ngopo? Apa? Ora apal. Nyoba ya sik. mbok diapalke. Ya sesuk aku. Dalang iki dadi contoh. Yo. Cocok Contoh-contoh ya. bab apa? Contoh bab apa? Lah iya nek ngarani lagu iki kudune iki apal. Lho, ya ora usah kudu apal, sing kudune apal ya sing do nabuh karo nyinden. Lah nek lak wong dalang iki mung gare ucul, ayo nembang iki. Oh ya berarti kan tanggung jawabe. Berarti kan pinter ngono lho nek dalang iso apa-apa iki pinter. Aku pinter aku tak ketok-ketokke. Aku pinter ora tak ketok-ketokke. Carane wong meneng nggawa greneng apa ngono kae lho. Lho kreneng. Nggawa kreneng kok grenengan. Wareng. Iki wis nyambut gawe. Iya. Iki mau ana nya 50.
Sakake duit mau kok aku meng 50 ki. Weh, wis ora apa-apa butuhe isih akeh. Nek nyicil kurang ping 5. Sok gleleng aku. Yuk syukuran. November gleleng aku ora diutang aku. Gleleng. Ngedun kene 250 juta. Aku tuku nggo ngopo meneh? karaoke. Nggo nyawar LC iki. Abangane duwe entek nggo keselot. Ira. Ya mending ora usah ngeslot, ora usah dolanan ngono kuwi ki nggo ngopo to? Lah engko mesake sik do buka rung kuwi nek ora tak tekani. Ya ben dinganuli wong liyane kowe rasa. Ya sedekah. Sedekah ki paling apik karo bojone. Karo keluargane, dong apa ora? Ah bojone iso golek dhewe kok. Ah gunane apa aku ndek bojo kowe ora iso golek duit? Oh, dadi ki ngepek aku ki ben kowe ki mulya ngono. Oh lah iya no wong lanang e. Lah kok dadi kaya ngono kelakone ya. Oh ya aku kok dadi nyos aku tak kei. Engko wae ya sah. Engko nek munggah. Jare butuhe akeh. Lah ya ki kan didumrata sinden-sinden. Oh ya, karepmu. Ki saka piye? Pamundute. Mas Mardio. Iki acarane apa to Pak Dalan? Tasakuran iki pokoke ujug syukur saka Ibu sapa iki mau? Ibu Berta. Bu Berta wis kepareng sedekah ki ra wujud duit, ora kudu wujud duit pangan. Iki ngragati ngene iki nyenengake para sedulur-sedulur iki juga sedekah. Jangan ngertos Bu Berta mboten. Wis no. Wis tepung. Wis tepung. Oh, ngono. Tepung becik. Nah aku mau iki dikenalke. Piye? Bu Berta iki senengan ngerti Brisia Jodi mboten? Penyanyi nika lho. Brisia. Iki ibuke. Oh, ibuke Brisia Jodi. Waduh. Sik penyanyi Indonesian Idol kae lho, Mas. Oh, sik nembang getuk asale. Uduh. Ngawur. Brisia Jodi. Mbak Brisia Jodi ki seumuran raku. Wedan. Ming nasibe beda. Oh. Nasib pro perekonomian jelas beda. Ya Saiki piyayine ora lenggarene ya? Mboten nang Jakarta kono. Waduh, Mbok jing kapan-kapan Mbak Jodi niku nimbali kula kalih kanca-kanca pun. Ya ngomong. Ayo Bu Berta. aku wis di nomor kontake. Nggo gajul-gajulan ning kono ya ora apa-apa. Terus ngendika apa wae Bu Berta? Ngendika apa? Ya meng ngono kuwi ora nitip apa-apa, Cih. Hah? Ora nitip? Ora Ya engko mesti. Oh ngono ya. Mending rak wis ngerti. Aku mung arep diteleponke karo Mbak Brisia Jodi kuwi ning ora iso. Kono arep dadekke artis. Nyek dadi artis terus aku tak tinggal minggat ngono. Ya golek sing luweh ya. Oh gundulmu atos. Sing apik. Anggepe. Lah kowe mau ngomong piye, Pak? Jenengan mau ngomong piye? Omong lah aku omong apa? Lah bojo iso golek duit dhewe kok, ngono ta? Lah iya ning ra terus. Ya aku golek sing iso ngayani aku ya. Wih. Lah aku ki kurang piye le ngayani batin kowe? Batin laire. Wong lair. Jenenge nafkah ki rak lair nafkah batin. Nah, batin jarene wis. Wis. Nah, nek nafkah lair. Lah 200 nggo urip sesasi ra ya kudune cukup. 200 ki nggo bayar listrik, nggo mangan aku kowe kudune cukup. Kuwi jenenge nitip. Nitip piye? Nitip duit, ora ngayani. Dul. Dul gundulmu. Wong wedok ra. Wis gak nembang rasaku kan anu kok. Nembang apa? Nembang apa? Rengung. Nah. Mau wonten gubuk asmara. Iya, gubuke ngasmara mengko. Oh iya. Nggih. Iki mau dandan nganggo softline to, Sak. Dadi mubeng-mubeng aku. Ki sik muter ki manikmu apa softline-e Bu aku ya. Oh ya ben to, ya jenenge softline iki urung pas ngono lho. Oh, aku tak kira manike sik kocak mripate sik kocak ngene ya aku ya. Gundulmu kuwi kocak. Oh, bojone di kocak-kocak ke. Lah iya, Mbok. Aku rak ya waduh tratapan nih. Tukar tambah sisan ngapa? Kowe arep golek sik luwih tuwa. Aku kurang tuwa piye?
Ora ya, Nah, ora. siape. Tak wet-wet kok. Diwet-wet. Heeh. Ah, iya. Yo. Delok pengorbananmu ki kok ngapa ngono. Hidup penuh. Wes rasah. Memanise marati agawe taline. Hah? Apa? Oh. Kok ngono kok nembang ra jedak. Mula ki Eh, sinau jare kon dadi apa-apa kon apal. Lah ya awakmu kudune benarke. Ora iku kan tanggung jawabmu sing nembang. Lah ya kene iki mikir warna-warna kok ya. Oh, wong wedok dondo apa dondo maneh. Delokane ming drakor wae nganti. Lah kono ki ya drama Cina. Apike. Wah, Aku bareng delok ki apike. Adegane sedih nangis. Heeh. Mewek. Wah. Aku bayangke nek aku ki dadi anak CWTE apa CEO. Bayangke Delok drama Cina kok adegane sedih nangis, ateges aku ki wonge lembut, ora kasar. Gampang tersentuh hatiku. Ngono lho. Ora terus wong lanang, ya aku ki gleleng-gleleng nih ya atiku lembut. Ngono. Lembut kok bokong. Lambene elek. Yo. Oh. Pancane mung prasaja. Aku ki keluarga nang omah ki lucu kok. Angel lho di keluarga kaya aku. Ngapa? Hah? Ngapa? Wis tangi awan, mosok sak keluarga sak anak cilik kok mangan jam 3. Kuwi iki sik Ya, kuwi keset jenenge- bapakne apa mbokne aku ya. Lho ya keluarga rukun ki ngono kuwi kompak. Jam 3 sore iki sarapan. Oh, anakku Ayo ki piye nek anake turu jam 3 esuk? jam 2 tangi jam 1 awan anakku ki wajan. Ayo jare gede prihatine. Gede prihatine, nyenengake kok anakku. Si Bagong. Kuwi tak cukur plontos mah. Wah, mah. Kok cilok e dadine. Kaya kok tegel banget apa awakmu ki? Kok Lucu, ya dientekke to rambute. Kaya piye lho rasane iki wagu ae. Ning ora apa-apa. Potongane tak gawe kaya Polres kok. Potongan Polres ki kaya ngapa? Polisi iki lho. Kaya Polri. Yo gawe. Kandes luas. Apa? Wira kene. Karang podangku ning iki lagune iki ya meh padha ngene iki lho. Ya mula diapake kaya ngene kok singa-singaning sinden. Sing ngomong singa-singane sinden iki sapa? Mas Narpo. Ki singa-singane sinden. Mengarani diriku ki singa-singane. Aduh. Ngapa? Tawon. Wah. Ngentok nggon ngendi? Oh, iki lho. Lebokke jero. Panganan Bu. Kok leboke jero? Heeh. Banianku pangling kowe. Kenapa? Oh, iki lho tawon e. Ah wis aja ganggu gawe. Jangan membunuh lebah. Heeh. Yes. Mangko bali meneh. Loh, bapake. Nggih, Pak. Waduh. Nggih, aduh. matur nuwun. Kalian Bapak sinten? Pak Joko. Nggih, matur nuwun Pak Joko. Matur nuwun Pak Joko. Nggih. Tak Pak Pak Joko. Joko, Tak Nggih lagune ngono kuwi. Nuwun Pak Joko berkah barokah nggih. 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 Njing nanggap nggih Pak nggih. Rena wengi mangetra tapan monta
montang manting. Ngopo to? Montal mantil. Montang manting. Iya montang manting. Lah aku muni piye? Hah, aku muni montal mantel apa? Ora ta? Lambene iki. Oh. Kowe cermo saru, Pak Jan. Iya. Iki biyen nang jero wis saru kok nang weteng jan. Montang manting tanjana kang masih wong bagus gampang teman hamba beda Wah aku kangen karo kendangane kencrung. Kentrung. Saja tak dit tung tong getung tong getung tong. wes Saja kenana kuntang nang getung tong ngono kan nek. Sapa jenenge Kanebo apa nek jenenge? Kanebo to. apa gazebo Kok gazebo ngebruki kowe. lah apa jenenge apa Apa nu kenu? apa Selo. selo Oh, kok tekan kanebo barang ayo selo. Selo. Yo, sajake ketan rengo gila. anten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakniki jarabetan apa pancen sampun basan mangga prasetyamu nadyan geger balik watu gading lintu nanging kok ngene kadang mrene apa ya titik jodone bebasan saupama kaya ngenteni umambanging selalangking Oh, atine rantang-ranting kaya dijejuwing wekasan kon langgam rengu larase slendro patet songo. Iki engko terus di dangdut slow. Iki pengendange Jaipong tak jikoke saka Jawa Barat. Wah lah kok adoh teman. Walah yo Jawa Baratnya ngendi? Ciren. Hah? Saka Ciren. Ciren. Ciren kenapa rak ono Ciamis, Ciamis. Cimahi. Cimahi, Heeh. Ciledug, Cirebon. Cimuk. Kau tekan Cimuk barang. Tak doke mau tak kereta. Lupa kereta. Oh, tak kon nang mburi dhewe ngetutke. Cak. Sapa nek Jawa Barat? Kok Jawa Barat ki kok cak ki piye to? Cak ki Jawa Timur. Oh iya.
Alah menggari ndonoke kowe kok. Lah ya ada banget. Asep. Mang sapa Mang? Mang. Aa sapa Aa? Mang Yudis. Aa Iki pengendange Jepong Ki Wisnu Hadi Sugito. Dilalai yo Ki Wisnu pas prei. Prei. Tak gowo iki dilalai yo kanca-kanca sing biasane nabuhi. Biasane. Lah iki Lah awakmu ki mayang ping pira? Maksudnya sik nabuhi dalang-dalang liyane ora nabuhi aku ki yo tak jak. Oh ngono. Sik ngedrami apa ngedrame Mas Purbo? Mas Purbo? Mas Purbo sapa? Purbonsai. Purbonsai. Ngawur. Ya aku diseneni esuk aku. Kapok seneni. Yuk Bu yuk. Anakan wis kalagan ngombar ketresnan. Trampile nganti ketrikel ning ndang. Ya ora apa-apa. Karang tangane saiki kulino ngelus-elus pitik. Oh. Ya ora apa-apa. Aku ya aku. Wis, iki pokoke kaya awake dhewe ya, Bu. Selain nampa mayang juga menerima bintang tamu ya. Lah awakmu ki nampa job kok getun ki ngapa? Aku ya bingung ngayahi. Sak jeke urip kok kon dadi bintang tamu ming kon fragmen. Lah ya kepenak ta? Yo nek kepenak. Nek rak yo bingung le ngayahi wingi. Bayare padha nek melek sewengi. Ah iya, iki ana jarik semampir jadul. Saweran siap dari Pak Kliwon, Mbah. Sapa iki Mbah Kramat? Mbah Kramat. Iki piye ya maksudnya jarik semampir jadul? Jarik semampir. Lagune jarik semampir. Lagune jarik semampir, Pak. Oh. Piye sapa sik iso? Menawi mboten enten sing saged dilintu napa, Pak? Dilintoni nggih, Pak.
dilintoni ning dite ampun dijuwun melih. Dite ampun dijaluk melih nggih. Ya engko diejoli sik gayeng. Heeh. Saka dari Pak Kliwon Mbah Kramat. Sampun Pak Dalang. Nggih, matur nuwun monggo. Nggih, sampun. Sampun, heeh. Kuwi mau sik 50 wis iki dienggo urip 2 minggu. Alah. Jan, wong lanang kok le itunge memet. Kate awake dhewe urip nunut mara tuwa. Ah, iki heeh. Iki pamudutan meneh. Apa? Iki saka Bapak Suyamto Bogor. Wah, Bapak Suyamto Bogor. Adoh-adoh. Heeh. Minta lagu Gubuk Asmara. Nah. Ya, Sa. Gubuk Asmara. Ngadep. Yuk, disepoti, Mas. Sepote napa? Derek. Lagu apa to saya mau? Mbah, lagu apa? Oh, numpak sepur. Oh. Nani ayo. Bayare setali. Setali apa sekali? Setali. Bayar kok nggo tali. Oh. Iki saiki ana Bapak Suyanto Bogor, cen kanca-kanca iki didadak anu ki mesti langsung iso kok. Pinter. Pinter. Aku mayang semene iki setak wedene siji lho. Sinten? Ipan. Oh, Ipan. Lah ngapa Ipan ki? Weh lah wong bocah pinter kok anggere aku omong kleru ngono. Kaya omong apa kae. Aku nyok minder e. Kae iki otake sepiro ya? Heeh. Iblis laknat padha jek-jekan. Aku padha jek-jekan. Jek-jekan Pak Dalaku ya jek-jekan aku. Kae bocah ki apa-apa iso. Apa-apa iso. Yalah. Jan kalung usus besar. Sing ra iso apa, Sa? Apa? Jatuh cinta. Jatuh cinta. Kecewa terus. Wah, kecewa. Aku gampang kecewa kok. Kae suwe-suwe iso yang-yangan karo kapusan karo terus. Nugroho iso. Cah pintere kok ngono ya. Aku ya ngomong kowe pinter-pinter ya aja anu tetep nek kekeluargaan ki ya dipikir pan aku ya. Aja mung mburu seneng, cene wong seneng ki dhewe ki bebas merdeka ning ya kowe ya kudu duwe keturunan ya ta. Heeh. Umurmu ki ya wis meh 40. Waton. Kae wis 20 tahun to, Pan? Kae wis S2 ki lagi sesuk ujian. Ujian. Pasca sarjananya saiki saka Bapak Suyanto mau. Oh nggih. Wah sithik dum sithik, akeh dum sithik ya saya. Wis ora apa-apa aku ki nrimo kok. Oh ya karang butuhku ya akeh to, Sa. Heeh. Ah iya. Ibumu ki nek mangan tak akeh tenan. Oh. Andang maem meneh to. 2 jam iki maem 2 jam maem. Ora apa-apa sik penting ora nukokke wong tuku dhewe kok. Lah iya no. Wis. Seneng ya. Soale kula besti ngoten yuk. Besti. Nggih. Iki gubuk asmara. Gubuk asmara,
Pinangkani nggih Pak Yanto. Pak Suyamto Bogor. Suyanto. Suyamto. Suyamto nggih Pak Yamto. Pinangkani nggih. Langsung Mas. Ya bawa no. Oh, bawa. Bawa. Nyingkar nyingkur kok aku anggere melu sampean kok ngono to Mas embangi gubuk asmara wae Apa? heeh wingi kae yo Oh iya ya sesuk sik nang kulon kono rasah. iya aja gubuk asmara Ora rasah melu. Ya melu wae lah ya. meh lali tenan aku mau ya Mas yuk lah Mas Kezuan ki mayang tanggal 6 ning kono heeh kok aku ra melu ya Melu kowe tak ajar. aku lali Tak suwek-suwek jarikmu. Tak sewut. wiwi tane nyingkar Sa difoto sa action sa. nyingkur Ya sesuk nang kulon kono ora nembang gubuk asmara. heeh nek umpama ana sing mundhut tembang ya aku sing dingeki sing liyane Ya, onang-onang ya. Lingasam yen ke Nek moh aku emoh kaya ana sing duwe ya sa. moh Kena hak cipta we. Lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan neng gubuk asmara Mamantri kaget Kagetan kok sa saiki. heeh ta Heeh. Sing ngedram oleh dolanan anyar bungae. Lali ro asam lambunge ngono kuwi. dolanane apa to Agak kling-kling-kling-kling-kling-kling. Bul ora ngertine tau mondok nang rumah sakit to sa. kok aku ya ora ngerti Oh to? heeh Ora yo nek ngabari rak yo minim-minime 2 juta rak yo tak bantu to, Bi. Ya yo ndek kanca lara niki rasaku ki kepiye no lho. apa kan lara meneh Aja. Ojo. Sehat-sehat ya, Bim. Aku nek krungune mondok, Heeh. kuwi tak kira ki mondok nang pondok pesantren. Bul nang rumah sakit ayo wis. Jan ora ngerti tenan aku nek mau ora dikandani. Wah. Yo. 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 Ayo. Gubuke yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleret neng cagak kebak tulisan warna abang tandang ati Gedino. Tanpa
nyatane membengi lagi tekan ngomah. Lah saka ngendi? Saka Kalimantan melu adikku lanang Mas Riki. Nggih. Donge wingi sik kon mayang aku sane. Nggih. Gandeng aku wis nyagui kene aku semelang nek wektune ora nyandak. Walah. Mbok kan mundur Riko. Ora gelem Aduh. Soale torpedo. Ah nek mundur ngerem kok. Kudu dol trap apa kek. Dol trap apa kek? Oh, si Mbah. Ah, makasih, Mbah. Mas Yanto Kendang nggih matur nuwun nggih. Oh, nggih, siap, Mbah. Berkah Jos. barokah lho, Mbah. Sehat-sehat, Mbah. Digawa sah. Apa lah iya? Lah ya digawa, kok arep keke aku aja. Wis kakean kowe, Mas. Amin, amin ya. Nggih, matur nuwun. Nggo mancing. Lah iya. Dipancing cara apa-apa. Yuk. Catetan sajroning ati. Datang luntur saya marah ati. Aku kowe dadi karya marang kaleren marang gubeng asmara. Ayo ya. Ya yo, ya yo. Liwat aku kelingan bubak kae yen tanggung leren pengen sagak lebak tulisan warna abang tanpa bantal, tanpa kuasa, bata-bata taman asmara wayang wengi nganti ngajak arita. Dasare sik rawuh sik mirsani ya isih akeh. Kathah Mas. Kathah Wonten wingking tak injen kebak kalau Mas. Nggih mas aku disalami karo adikku lanang. Sopo? Soleh. Wingi ge aku dolan nang pinggir pantai awan-awan tak jak ngobrol mah wayangan dhewe karo aku. Tak share nang YouTube wah ngolehke dit pirang-pirang. Ning kudune nek sampean pun dalang to, Soleh kon diam. Wis meneng to. Mengko nek ra diam sampean kalah. Luwih gayeng kono karo aku. Suarane apik tenan. Suarane apik, ro laras ya runtut. Leh Soleh. Wah wis jan.
Ya wong ki ana kekurangan ana keluwihane ya sah. Nggih, leres Mas Dalang. Ki kaya anakku lanang Gading ya arep nusul. Alhamdulillah. Mangke Hah? kan. Oh, Wis tekan lagi kene lagi jajan. jajan. Kowe ne jajan nanti le? kok kleru sik dijajan? Oh, jajan panganan aja jajan liyane lho. Ding ora jajan aneh-aneh lho, Ding, Gading. Aku mbiyen ropamu ya sok ndene. Ngopo dolan nenepi no? Nepi pokoke golek wangsit. Ha iya. Yuk sayo. Lanjut nggih. Catatan sajroning ati. Setan luntur saya marang ati. Aku kowe dadi karma. Nggih, sampun. Nuwun, Mbak Mas. Orisa. Nggih. Sampun Pak Suyamto. Pak Suyamto Bogor. Nggih. Labung kok labung. Lagu Gubuk Asmara dipinangkani. Heeh. Saiki sapa, Mak? Iki mau Pak Leo mau arep nembang apa? Jambu alas. Ndi piyayine kon munggah kene. Ndi, sida nembang apa ora? Wis nyawer rokok apa tahu karo rek telu Lah iya. Pisan-pisan iki sesuk nyawer ora liyane kuwi. Ngerti karemanku ki jarum super mbok jarum super. Munggah kene, Pak. Saya tuwa, saya kuru, biyen kenal pisanan lemu. Ayo Muk, kancane Muk. Sugeng dalu. Kok wis guyu sik to? Iki pesugihanku. Pesugihanku karo penglarisku ya iki Kok iso? Hah? Kok iso? Nek wis wong apik-apik bodine apik-apik akeh. Wis kaya ngene 1001. Mantep, Pak. Nggih. Heeh. Jan. Semu tenan lho Mu kowe nek ngadeg ngono. Semu. Semun tak. Iki permintaane Pak Kliwon mau Suli Oke. iki Pak Kliwon. Pak Kliwon ya. Oke. Suliye. Arep joget dene ya iso. Joget ayo ora apa-apa dileksanake. Jambu alas. Tarararerarerarerararerot. Nananani noni noni nong, nanani nang, nenani nenang. Untumu iso putih banget to, Mu. Hah? Tok pilok apa piye to? Di porselen. Oh, di porselen. Berarti iso tak idak-idak nih porselen. Ah iki Iki dak-dak untukku to. ora dandan nanggonku, ngumpul nanggonku Jan. Nyenengke. Ngarep mburi kok ora ana bedane. Lah ya sik apik ngene iki to. Iki bojone arek ngayahi kepiye golek. Ora iso. Masa dadak dicelup nang ember sike. Iki gila. Kliwon. Iso, Pak. Lah ya iso lho, Pak. Yo. Bicara. Bocor. Iya, Mas. Yo. Alah.
kowe duwe bojo ada kula kesempet durung rondo aja dirumun Sumpahing batin arep setidak dikawin Tekad-tekadi bareng-bareng dilakoni Sumpahing janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni Kualan manis rasane najan dewas tak enteni rondone Suwuk kersane Allah. Allah ruwet iki Ora apa-apa. Wis penting gayeng. Wis salah mbok bener nekat. Wis. Heeh. Iki mau ana susulan. Sopo? Sapa sah? Pak Ngadiono. Ngersake apa? Tembang kangen. Sik kon nyekar sapa? Sik urung sapa ya? Mae, ayo Mak, maju Mak. Wis kuwi engko sik disuwun Mae, iki jatahe Mae. Kuwi dumake Soimah, Mae Neti. Yo ngadeg, njaluk disepoti ora? Ampun ngadeg. Wah, wis. Lho, kudune aku. Oh, saking sinten niki mau Pak Ngadiono. Pak Ngadiono. Oh, nggih. 100 maringi 100. Nggih. Pajeke 75%. Heeh. Lah kepiye wong dhuwurane bebas. Nentokke pajak bebas. Dumeh dadi dhuwuran. Bah, lah iya no. Eh, Mumpung dadi Dhuwurane tetep butuh ngisoran. Wah, lah iya no. Agunane apa nek ngisorane ra iso kanggo? Iki men dhewe, Mas. Hah? Karo Kowe iku. engko mbok-mbokane iki engko sikik karo. Sayangku cintaku Iki jam pira ta kisahan? Oh ya, ayo Mbah, ngadeg Mbah. Lha Bu. Heeh, kuwi mau didom loro. Lah sing saking ngene jenengan? Ya engko sikik. Ora. Sabar to. Wah, cimu mau mulai ya, Mu. Wah, lali aku, Jan. Aku soalnya nek utang iki kegawang-gawangan. Soalnya utang iki sesuk digawa tekan pati. Sapa sik diutang wajib nyauri. Ah iya. Nek utang rasa ora apa-apa. Piye? Mlotrok jarike. Wis tak benak. Ah ya wis tuwa apa-apane mlotrok, menganggo jare wae mlotrok. Pupurane kuwi kudu nganggo Alteco kok. Lah kok iso? Lah nggih dipupuri nglotok dadi apa pasuryane wis minyak tok ngono lho. Sia-sia to, Mas. Ben mengke wae rasa dilanggapi. Goyangan maut iki. Iki sayangku cintaku Kita apa? Ya cinta monyet. Tuwa ya oke apa piye? Ya iya no. Omane wis kewer-kewer kae nekat. Yo, tembang kangen dibawani. Aja turu sore kaki. Kangenku mawon. Oh ya. Nggih. Kangenku tanpa upama kata. Mesem ra aku yuk. Niki sinten Dian? Ya semanut. Kangenku tanpa upama. Es dikeploki. Wah iya, Kadara.
mung sliramu kang dadi telenging hati. Masuk, Bos. Monggo Ibu. Ah, Ibu Neti mau wis dikeploki. Iki nek Yupras nembang bawa krutuke watu yo. Kowe kok sia-sia to karo aku? Oh ya nang kene sia-sia ora apa-apa yu pisan-pisan. Ya ning ngisor. Sia-sia ngono kok. Sia-sia diwaneni kok ora kapok. Ayo justru kuwi kita itu kamestrine nang kono kene lho. Rak tetep wegah. Yo nyambut gawe. Ora guyu nembang. Wes lawas anggonku nunggu. Oh, kayak dikeploki gak lo. Terima kasih tepuk tanganipun. Sliramu hamong laleda Ngeling ana rikala jaman Teko meneh. Sliramu Iki kepiye kok njotene? Waduh. Ya, wis ngawani ya. Ayo. tresno lahir terus sing Ah, iki ya. Tak aturke nggo sedulurku tuwa, Mas Suratimin. Suratimin ki piyayi Gunung Pati kono, Nok. Gunung Pati live streaming ki mau nyuwun rondo kempling. Ning tak ganti. Iki apa? Tembang kangen. Ki ana susulan podang kuning Mbak Ayu Purwostari saka Mbah Loso. Mbah Kramat. Oke, siap. Yo. monggo tembang kangen Mas. Apa?
Iki ndak nagih ya. Jelas. Sinden kobang pelejet ya. Iki paru loro. Oh. Ora kok Nggih. jen. Matur Nuwun ya, Nduk. Matur Pras. nuwun Pak Dalang. Heeh, iya dan para matur nuwun. Ora melu aku ora oleh dit ngene iki kowe. Wes. Pokoke iki mati umuk mbangane mati ngantuk. Ha iya. Iki pamundhutane sapa? Mau sapa sama sik maringi mau? Oh Pak Ngadiono piye? Ah, sesideman. Podang kuning. Ya di wong loro engko di red flag. Kok red flag apa? Medley, nah medley. Engko saka podang kuning. Iki mau di medley saka podang kuning engko ndangdute sesideman. Apa sesideman sikik? Ayo wong loro maju. Ya sesideman sikik. Ya. Ya, ngadeg ngadeg. Nggih minangkani. Tek. Nang neng. Yo. Yo tak tunggu. Monggo budala. Iki sing ngethuk sapa to iki? Oh. Wong timur nusul. Jenenge Opet biyen iku nyeluk Kopet. Ah ya ora krungu. Kaya jeneng kok ya ngerempet-ngerempet to. Kaya ayo. Ayo budalang. Kaya wong bingung. Nggih. Edian jos. Iki dibawani ra sesidebane. Nggih minangkani Pak Ngadiono kalian Pak sinten Pak sapa mau? mau? Ha sing nomor dit kono kok aku ora Guys, ngerti. yuk. Sik. Tanggung jawab ora tinggal Mau gagang tolong saking maling. Pak Kliwon, Mbah Kramat. Ah. Pak Loso. Nggih. Dua Iya. podang kuning. Sedulurku ya WA ki ya dilalae penjalukane ya pas. Apa? Oh, Mas Dwi polisi Mogiri. Nggih. Podang kuning. Udang Wah, kuning. blong e. Sing jarik. Niki engkang Sik, jarik. Jarik semampir niki ajeng digantos napa nggih, Pak? Ya wis kuwi dadi Nggih, siji. podang Oh, wis. kuning kuning, niku nggih. Nggih. Sekalian Oke. Sesideman sakniki. Sesideman terus Nggih. podang kuning. Yuk. Lanjut podang kuning. Wiwitane. Weh? Wo iya ning Semarangan iku. Wah aku ki ya sok pinter. Ora-ora. Pak Ngadiono nggih. Oh nggih, Nggih. minangkani Pak. Oke. Aduh goyangan mau Oke, gong mau kepiye yuk. Oh, yo. Ayo kita bawa Sapa mah sih, aku. milih Ya sapa terserah kono sing nomor ditik kono kok. Wiwitane. Anderek sang bekik. Priya bagus. Kang
Piye Mas kok? Slendang Sik ngandani. kuning. Wis leku ngajari gregel iki ngono kuwi. Sip. Kang saking ukir swara kurang remana ning wasesa Ora saleman. Tak jengin-jengin. Lah apa ta? Jenenge Menembangi biasa wae. Cengkok lho. Wis sing prasaja rasa dijentit-jentitke. Kuwi iki ketoke iki nganu apa ketentane ngomah ngono yuk. Nang omah ora ngono kuwi kok bareng nang kene. Oh wae kono wae sing ora ngerti. Apa? Ya aku ndak wah. Wah tinggal turu kok. Nek wis yo wis. Lah iya lah terus kon ngopo? Yo bacotke ndak. Ora to ya kelangane nggo ora. Ning wase sangungro. Ya ora terus dilujur banget ngono kuwi. Lah piye ta? Ya dicengkok sing apik no lho. Jare sing prasaja. Nenenane nono. Asa nenenane. Rasa ndodong ngono kuwi. Ya ben. Terus Wis kek meneh, yo. yen ning wasis ngungro. Ngece ta. Ngungrom marang bendara tiasulis tia pijer ngincangake Terus tresno sesidhem. Ayo joget ke. Kicat, joget kicat. Ya. Sampeng ta? Cakep wis. Ayo yuk. Luwe becik patenana timbang papisahan tiang-tiangan selestia tak rewangi samudana marang kula warga
Nggih. Anggitane pepundhenku Blitar sapa? Bapak Ki Sukron Suwanda. Heeh, wis saiki wis. Sapa-sapa dalang wis do ngonekke iki. Ha iya. Sampeyan madhep rono wae Pak Dalang. Lah ngopo e? Ora apa-apa. Kan lho penontone akeh kono lho. Oh iya. Heeh. Madhep rono. Ngedhep walu iya. Lalu ya sapa? Ha si gemoy. Ana apa e? Ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa. Kae lho mbok ditiliki kae lho, dua gupala. Oh iya. Ya, Lanjut manut. nggih. Lanjut. Plekidot. Aduh, apa kuwi? Bekicot. Apa sih? Cekidot, Cekidot. plekidot. Wah, jangketmu kok klara-klaru wae to, Pak? Cekidot. Nah, ya karepku iki kaya bahasa-bahasa gaul. Wah. Cureke cimuk gedhe. Wo, nganggo headset. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke masa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasih Podang kuning. yo podang kuning Nangane nang. Aye, aye. Mbah Kliwon. Isih ana pamundutan ra. Wis habis ta pamundutane? Sampun. Ah, ya iki wektune saya nguyak Mak Oo. Iki dibacutke gara-gara mengko ya, Nok. Ha iya. Seneng-seneng ana wates e, heeh. Saiki mundur lan sepisan meneh
kula sak kanca nyuwun agunge pangaksami mbok bilih ing samangke pagelaran niki mboten kanan penggalih kula pinangka wakil kanca-kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Ayo. Ayo saiki mundur nyawisake kae bendarane awake dhewe, Mbak. Ayo, Nok. Tansah marep pamoring sukma sunukmaya winayang sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping ngaluyut pindho pesating supena sumusuping rasa jati sinegek gantiya kang sinareta ing alun-alun budaling para wadya bala Kurawa sigra budal